Sebenarnya pripun kula boten ngertos oh ketika nek saya lho Pak Eko yo wedi wah wis menika tutup wah Eko yo saya pripun kula ya menika barang sedang ini ingkang bisa mawon purun kalih iya, ora. Aku ngerti biyen gawene gelet karo bojone gara-gara apa wis ayo wis ngerti. Apa-apa? Ya ngono kuwi ngentek